Nyam, nyam. Ah, bosan ah. Pengen makan yang seger-seger ya. Ah. Apa ya? Ah. Kenapa, Bel? Ah. Waduh. Situ. Ah. Hajim. Aduh. Cici. Aduh. Migran, Bel. Sorry. Ya, orang kurang doaan ya, ini. Kenapa? Ampet ya. Amat segera ya, Bel. Dan kelelang, Bel. Lampu nak bilang oleh Ali. Apa ucil ini? Apa ucil ini? Ayo golek panganan. Yang kono goreng kabeh. Nah, iya. Iya. Apa mana ini? Oke, Cil. Pilih lagi, Bel. Ayo, anu ya, Po. Iya. Dewe metu suka kene. Mesti suka area kene. Golek sing seger-seger. Lah iya. Lah apa kira-kira? Soto, po. Es buah. Anu lho. Walah. Waduh, saya sekena lego sih. Aduh, apa ya? Alah, geser sidik tau, Cil. Ayo kok sing dirana lho awakmu sakmu gedhe nang sosok caci lek. Ala sithik geser to ah. Ya nya. Oh, apa enak. Ya to. Piye? Kita iki apa sing mbriyo makke wis meh do mateng ya? Endi to, Cil? Sing wit paling gedhe kae. Lah iya. Aku seminggu wingi sak urunge poso kae wis rada semirat. Piye? Abang-abang kae, Cil. Lah terus maksudmu piye kuwi? Lah ya opek ngono lho. Ah, ya sekono ceken lah. Ya wis. Wis kok kene tak ceke. Oke, siap, Cil. Eh, piye? Hei, ayo Bel. Hah? Kae lho, Pak De malah arep ngundung iki. Ah, tenane. Beneran banget iki. Hei. Ya wis ya ya, rana cepet ah. Ya ayo, Cil. Engko iki aku diopahi to, De. De. Lho. Aku marah kayak munggah iki ngapa ya, De? Lagi ndonga iki lho, Su. Alah, ya ya ya. Wong iki nek iso yo sebelum melakukan segala sesuatu iki ndonga sik, Su. Iya tak keselamatan, anu lo. Walah iya. Dong pora. Radeng aku. Oh, alah gue pancen asu. Pancen Pak De. Wes gede siap ke wadah iki. Aku wis leh kuah iki. Alah wis siap Pak. Lumayan wis do mateng kabeh iki. Heeh Pak De. Iya. Mbak aku coba diuntali siji tak ndelok. Kayanya kuwi. Oh. Oh, Pak De. Lah iya. Nek menurut hitungan iki iku wis wayahe panen apa urung ya kok? Wis. Kematangan iki, De. Aku nek iso masak urunge poso kae kok. Walah pantesan. Hei, Su. Hah? Aku ijep siji. Apa? Alah siji wae. Ora iso. Ngaku wis rong ijep kok kowe arep ijep. Terus aku termasuk kaum duafa lho. aku nek mulai lebih ngono kuwi lho, Cik. Alah piye? Wis to siji wae lah. Ijep siji ae. Enak wae kowe nek ngomong ah. Su. Wis kono kowe. Hah. Eleh, yuk. Rek lho kowe. Ini ya. Entek wae ya. Iya, iya. Mosok mung arep ijep siji wae ra oleh lho. Ah. Wah. Aku tunggu lihat cara ya. Aku pengen yang seger-seger ya. Eh, yung. Iya Pak De. Masih itu ada orang ini. Kose. Bagore yang di luar aku. Iya. Ya, tak dun ke ya. Oh, iya. Iya, ini. Tak uncal ke apa ya? Hah? Tak uncal ke? Oh, cek alon baik lah. Alah, wes kelewat ya, Su. Nyo. Aduh, waduh, waduh. Lebih. Gue mau gini. Alah, iya, Cik. Ayo, Kimis. Iya. Kayak lu mau yuk. Wah, siap. Penggiri iran tangi. Yuk, yuk. Bisa, yuk. Wah, Pak De, Jan. Ngarep dipampane mah duncalke. Do rusak kabeh kok aku sing senene ngono kuwi. Hah? Hah? Mugi kaya ana suarane ucil ya. Apa mung perasaanku tok? Hais, lewe lah. Kiri ele. Anci ala we raole. Ele, aduh. Sembrol iki. Aduh, weh. Aduh, waduh. Aduh, aduh, aduh. Piye, Cil? Aduh. Woi, alah, ayo dulu. Timbel, alah, tolong Timbel. Aduh, sorry, Cil. Eh, boyo aku, Mbak. Cil, wis ra oleh iki ya ra oleh. Engko wae ben dikai Pak De. Ora usah meksa-meksa ngono kuwi, ndak aku malah sing senene. Sekelo ngono. Alah, nek Pak De kene ngene ya mung siji paling. Alah iya, Cil. Pelit kok kayak iki. Iya, iya. Wis, kowe nganu wae. Ora ana wae, aku ora fokus ya ngono. Yo. Eh, jangan. Wah, kaya kirek aku, Cil. Sikur aku iki. Mendeng kerja dhewe aku. Malah iso puas aku. Kerja wong loro ya dibagi loro ya. Ah, iya. Ilih. Sidine. Ih. Ilih. Hei. Apa kowe, Cil? Waduh. Sorry, Pak De. Kowe iki ora nandur karep ngunduh lho. Wong ijep, De. Enak wae. Lah emang Pak De iki mbiyen nandur? Lah ya ora. Lah ya wis kok. Lah yo kira sangeyo kok. Waduh. Aduh, aduh. Aduh, Pak De. Apa tuh ini? Aduh, Pak De, Pak De. Hah? Hah? Ya, kok ada kue, Cil? Sorry, ya, Su. Pengen ngapa lu nengke-nengke?
Dobong iki kok ngeyel lho. Wis, nang kene wae kowe iki. Kacau lho. Iya. Kok seneng karo Pak De, ngerti ra ta kowe iki? Ya ngerti, tapi ya sorry. Su. Piye? Aku lak yo kanca tuh. Iya, tapi biasanya ya kanca. Mbok yo cimo ki siji ngono lho. Aku iki ngrayu aku, agak aku ngono kowe. Halah. Gagal menembel, bel. Hah? Apa kecil? Dulu? Hah? Mana kok kayak? Oi. Mbok. Waduh. Wih, lele. Waduh. Nabrak apa kayak? Iya gitu, Cil. Wah, kacau ya, Cil. Wih. Waduh. Lele. Apa yang dinding? Wih. Ngapain, Ben? Wih. Awas ya, Cil. Awas. Wih. Kenapa? Wih. Hah? Wih. Yuk, wih. Hah? Wih. Arab di bonenti, kayak. Wih. Wih, oh, lomba. Wah, kan mesti nibani gerobak kae kae, Cil. Apa ya? Lah terus piye iki? Ayo mangap bae. Mangap piye to? Mau ke apel lak rene. Lah, rene tenan po. Heeh. Ya wis. Lendi, sabar. Hah? Lendi to? Kosek to. Ah, suwi. Lah sepoke teko mangap terus ngono lho, ah. Nah. Wah, wah. Wah. Aduh, piye iki? Eh, nek kita tambah ngecap siji iki. Aduh, yo. Aduh, yo. Gak metu ta, Bang? Ya sik kok ya. Ki lho akeh. Iya sik. Lah, ya kowe. Lah. Hah, iki ora mangicep siji dhewe. Lah iya ta ya. Waduh. Lah kae Pak De arep nanti kae. Mulih, Cil. Sing nyetir sapa kanjuran? Lah ya kiri itu ya, Cil. Allah. Lah ngopo to Pak De iki? Mau tak deloki kleker e. Wong tanggone tugel, andone gapo ketok e. Walah. Sake ya. Nak panen apel ya malah kaya ngono. Iya, dhewe kira nandur malah panen ya. Lah iki jenenge rezeki kok ya. Iya.